Prayoga. Ayo Mas Sutris, ojo lepas lepus. Ayo lho Mas Sutris. Ayo Dek. Yen kayen. Oh. Budaya. Jose. Masuk. Jogone samaran. Yo. Ayo, ayo, jos. Karya ning praja kene gugur gunung tandang gawe saya rukun bebarengan karo kancane Ila lan regawa kanggo mulyane negara siji telu maju papat elang-elongake peninggal rampunge olopis kontrol baris olopis kontrol baris olopis kontrol baris olopis kontrol baris. Sing nyeleng Jogobaya Mas Sutris. Mas Sutris. Sing nyeleng Jogobaya. Oh.
wis kepenak banget. Ayo Dit. Oh. Yo. Oh. Hey. Sing kidul merenges Mas. Merenges. Iki sing celeng sapa Mas Kirun? Mas Bidin. Mas Didi. Bidin. Bidin Jogoboyo. Jogoboyo. Mas Jogoboyo ki. Ayo Ger. Sing rayetno. Yo. Oh. Hey. Oh. Yo. So. Oh. Yeah. Oh. Iya. Oh. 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 Jos. Yo. Yeah. Oh. Ora apa-apa. Ayo. Jos. Jos. Yeah. Jos. Ayo Ger. Ayo Cel. Kasih. Ayo Cel, maju. Kowe ora jaran to, Cel. Ayo Cel. Ayo apa olah mek dilebut, Cel. Ayo lo, Cel. Ayo. Ayo Ger. Yo. Apa ya? Ayo Cil. Ayo Cil. Yakin lo? Jogoboyo. Ora bendino jejeg bayan Cil. Jejeg bayan ya sekali-kali lo, Cil. Bendino Cil. Ini sing rada nemen ae. Ayo Dit, payahmu Dit. Payah sama iki? Dit. Ayo Dit, maju Dit. Ayo Dit. Ayo. Lo. Nomor urut selanjutnya sobat. Nomor urut selanjutnya Mas Butut. Lo. Iki anu bayangan tuwek kita. Bayangan tuwek. Oh, gimana bayangan tuwek? Alon-alon. Alon-alon wae, iki bayane Butut. Sapa iki? Dilarane sama sing bareng iki? Ora ketok. Oh, Bima. Ayo Bim. Ayo Bim. Sigarno Bim. Kaya ngopo? Kok tagek nih. Bima musuhe Sodin. Pas. Bayangan tuwek. Oh, ayo. Ayo Din. Alon-alon wae. Ayo Bim. Kaya ngopo Bim? Ayo. Bayangan tuwek. Terus samu lho. Alon. Lo. Oh. Budaya Sodin Banaran lo. Panggah Rome original maksudnya. Awas. Ori Ayo lo. Awas. Wah sikile. ya dur ya iya Alon Ger. Iya, maju, woi, awas kowe.
Lolos. Lo. Ah, oh. Yo. Ojo ketan-ketan ger. Jagone kloro anu engkone bating caruwin rame suarane kakon asri donyana isine Ayo kebu. Ayo aku lebok no mana. ayo lebake Lebok no mana. ayo iki mau kalah sak bae Ayo Dit, maju Dit. Oh sapa? Mas Kaseri. Oh, Mas Kaseri. Tepuk tangan. Mas Kaseri gak suka Ayo aku gak suka aku suka aku suka sekali gitu Aku demen. Mas Kaseri Ayo aja teman-teman Mas. Kok berusuk gamelan. Ayo. Balungan. Yo Boyok kuman. Ayo. iya Mas Kaseri apa tenan iki apa Mas Kaseri bareng. Ayo. Niti to iki Boyok kuman berdua. Boyok kuman. tapi alon lagi Alon. Wes walah. Mundura kerong boyoke tunggel. Lempar. Boyoke tunggel. Sapa iki? Hirsi, Balungan maju. Dit maju Dit. apa iki? Ayo Dit. Ayo Dit maju Dit. Ayo Dit, ayo Dit. Pokoknya makan mending tut. Masuk Mas. Iya. Loh. Saya ngendang Mas Cepuk. Mas Glonot budaya. Saya Mas Cepuk. Orang Mas Ketut. Mas Ketut saya. Mas Ketut nih Mas Ketut. Oh, Mas Ketut nih. Ayo Iya. Yo. Yo. Kae ceritane rara kandang sore putra dinasti ayo ger bedal babana rama putrane sarirna sae arataka nyata nada berasi esti berkae suku ayo ger kroyokan balunganku seenom le ora apa-apa aja pucuke pecut bonggole pecut ora apa-apa ayo Rut gede kowe Rut mobos Rut Rut aku ki piye yo semangat untuk wong semangat omahe dhewe lho Bos ayo bel bel apa ya bel oh bel apa sing jarang ya awas
ya. Lah, pecahno. Oi. Ayo. Om. Lok. Yo, ayo Pasno anu pacar apa lho? semangat terus. Iya. Iya, Allah. Ojo dase barongan. Dase sing barok. Ayo. Ayo, para munendi. Iya. Ayo, pacarmu delok bel. Bel, semangat bel. Ayo. Ayo. Tewas. Minggir. Urute ora bar. Minggir. Ayo ger. Yo iki. Bengkarokane Mas Sutris. Kandhani kok. Iki kono bagus. Ya. Bagus. Ya iki lontang-lontange. Lek sing ngendang Mas ora Mas Kirun ora Mas. Boten. Pak Dedi Sukirun. Pak Sumono. Iya. Bakul madu. Ayo Gus. Ayo. Dio. Ayo lo Mas Sumarsono. Aman. Ojo ditrami aku nger. Ojo ditrami. Adi ki mau tunggali. Sesentek. Mas Rudi, matur nuwun. Matur suwun Rudi. Kudo Patra Yuwana. Kudo Patra Yuwana Batang Saren Tamu. Ya. Ayo Mas, aku terno mulih Mas. Ayo kene gara tak terke. Kuat Mas. Hop. Aku ngegong kesel lho Man. Ngegong karena gantine. Mbahmu kono. Julono aku kin. Ngawan iki sing ora ana tuyul kare jombor Mas Udut. Sik rekreasi. Kreasi. Kudo budaya Sajose. aku sarna mulih Mas. Ya sira bakal tak terke bali. Mulih Mas. Amarga kahanan ing dalu saya wengi ira
Ibu Ibiman. Pareman. Dekore laris. Ayo. Kudo budaya. Ya sak jose. Sabar ger, sabar. Lok, lok. Alot, alot. Lok, lok. Aku jaluk dalane ger. Yuk. Oh, dijogo wancane mate. Ayo. Oh, yok. Menawa niki dumateng sadunging para penonton sedaya. Pemilik kawistara pasugatan wonten siang punika sampun paripurna. Samangke dalu kuda budaya tasih saged panjenengan pirsani malih lan uga tasih kasambung malih wonten mangke dalu. Pramila dumateng para penonton sedaya pun kesupen mangke dalu. Monggo saged dipun pirsani lan uga dipun kebaki mangkipun wonten panggung gembira seni jarana campur sari kuda budaya. Oh, ayo. Aku terna mulih man. Ayo. Aku wis kesel. Wayangku turu man. Yo. Ayo ger. Ayo ger. Kok bengi sik neh ger. Kok bengi sik ana meneh. Sik ana meneh. Mas Gandong kepareng boten mundur nggih. Oh. Lok. Pak Kir, aku jaluk mulih Mas Aku Kiro. jaluk mulih, Pak Kir. Rambutku tak kuncir. aku terno Bali. Aku terno Bali.
Aku jaluk mulih. Aku jaluk mulih. Aku ora sampean ora mulih lho. Ah, Aku mulih. Kanca-kancaku tak jake mulih. ayo ayo yen kaya mangkono to. Kanca-kancaku ayo mulih ger. Rajine awake Aku dhewe mulih Bali. ger, ayo ger, mulih ger. Ayo lembah dasar Mbah Wiji. Aku terus Bali Mumpung siji-siji. isih enek gawean ger. Ayo mulih ger, mulih. Ah, tole ketuk. Aja mangan ger. Kowe engko tak jak mulih lho ger. Tak jak mulih. Sira tak jak Bali tuh. Mas Lovan, wangi kondur adik. Mulih. Ayo. Wono meneh. Sing ngenong kesel man aja diplirawi. Kowe aja kaya mangan lho. Kowe aja. Ayo. Iki ngono Mas Dwi iki tenaga super. Super. Yuk. Jos. Ayo le, mulih le. Ayo le. Bapamu wis mulih, kowe kok ora mulih. Enak kawa-kawa iku. Ayo. Gayeng. Ayo. Ya ini Budaya. Mene mau ya iki momen. Momen bet. Bener. Yo. Sesuk ayo ger. Sesuk prai lo ger. Sesuk prai rong dino. Rong dino. Rong dino prai bareng dokter nek. Ayo. Aku sesuk yo melu Mas Ketuk. Aku sesuk yo melu Mas Ketuk. Jajale. Au. Ayo ger. Andreas tuh. Piye? Bos pancing. Oh iya. Kowe lho, kewan sing cilik iki jenenge apa kuwi? Alah, sing diki pancing iki lho. Iki bos kolam renang lho, Tut. Mas Andreas. Aku cempuk sing ngedang. Sing ngedang sapa iki? Cepuk. Cepuk. Mas Cepuk ki mung nang kene ta Mas Cepuk. Mas Cepuk ngedang. Aduh. Pokoke kelumpuk iki. Ayo. Oh, sepatine diterke Bali siji-siji ya, Mas. Bapak aku terno Bali, aku terno mulih ya, Pak. Ayo Tit. Kowe nyapa Tit? Gogon. Kowe mulih kok ora pamit aku, Gon. Gogon. Saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman YouTuber yang pada siang hari ini live streaming bersama Kudo Budoyo dan juga nanti malam jangan sampai lupa nanti malam Kudo Budoyo disambung lagi untuk menghibur para warga dan juga para penonton yang hadir untuk jangan pemilihan aturan sesakti saking kawula aja kami semanten adicara wonten sonten menika mangke dalu saged pepanggihan malih akhir saking Kudo Budoyo sugeng sonten sugeng pepanggihan mangke dalu matur nuwun. Mas Bandi matur nuwun.
pripun kesupen Mas Grandong? Ot. Mbak Ira bakul terop. Bakul anu. Dekor, bakul terop iku gitu. Bakul wedak regane larang. Bakul wedak regane larang. Dan juga terima kasih Mas Novan Audio untuk siang hari ini. Kita berjumpa lagi nanti malam bersama Kudo Budoyo. Sampai jumpa.